dola usak temene kang luwih utama iku ajamu kumpulake bainahuma antara nikah lan mukoli sing apik ya nikah ya ibadah. Jadi kaya kang sak janda nikah engko karo mondok sesuk bar sawah masal ya. Jadi anak nikah kakro sedune nikah iku laisa ora ana apa nikah iku mani anyegah bitapali kelawan jungkung li ibadati maring ibadah. Nikah ke ora marake kendune ring ibadah. Waktu tukuri lan teman-teman den tetepaken apa anarkana nikah ki sak temeni pira-pira rukune perkawinan iku al-khamsatu iku khamsatu nono 5 diring-iring kabeh arep nglakoni nikah. Iki kang kabeh iki kapan kuwi? Ning sing gelem kuwi sing repot. Wal akidati rupane wong loro kang padha nekse apa akad-akatan karone. Sapa wong loro ki wa umma uting akidan ku jauju bojo lanang. Wa wajulan wali wa makudulan kang den akadi sapa alaihim karone jaut yan wali wa ma utai karone ka jauh jatuh bojo wadon. Dadi ana akad-akatan biji antarané lanang karo wadon ana karone wa sadakulan mas kawin ana mas kawine. Mas kawin itu ora kudu gede. Tak ajani dawajan desa nek dilamar sampean njaluk wae. Apa mas kawine mobil ngono. Nek ora mobil rasa gelem. Jare jalanan ya mobil apa-apa mobil cilik. Ya, dolanan ya wis. Kuwi mas kawin iku 10.000 asal menjaji rapopo 20.000 rapopo. Masa dakulah mas kawin nasan kain pertelo kama kaya barang pinikake ing dalam mas kawin apa tasmiyati nyebutake mahar. Jadi piro mahare mas kawin ini disebutke hukum man udah hukume. Jadi seksi barang ia perlu sesuk sampai anak nikah meskipun nek cara pemerintah seksi sapa wae kena wong liwat terus kabure mriki Pak jenengan dadi seksi kena nek cara pemerintah ning cara cak pondokan golek seksi sesuk paling ora yo kiai ning daerah kono kuwi sing luwih ibadah iki luwih golek barokah ora asal seksi-seksinan dah wadon sosok ning manut kuwi seksine sapa ngarani Pak kula sesuk seksine niki ngarani kiai daerah kono sing kena dindenanan ora wong liwat dadi seksine pemerintah nek kalah kena siapapun, tapi ngarani menika mengku gati saestu nggo sak lamane seksi niku. Kama kaya barang pinikake tabdidi ing dalem kawin ngesrahake mahar. Wasiqatu lan siqat lapale. Piye Kang sapa? Kang Sawur. Ya Kang Ibari. Disebutke mas kawine kopi itu nikah saya terima nikah itu diem itu disebutke wa maruwa sigatu wa zaujani cuma waliu jumlah dua arkani wa maru mas kawin wa sigatu lan sigot lapale
wa zaujani lan bojo loro lanang wadon ana lanang ana sing wadon mabur ora dadi wis gelem-geleman basan wis ngundang bapak sik lanang digondol karo Kang Kapit ayo kowe kok menembahi KKP karo biar itu pamane cuma wali yo gari-gari wali kuwi kudu ana wali ki wong tuane wadon jumlah arkane ya iku golongane pira-pira rukun kuwi kabeh dadi rukun lakin kala tetapi ni dawuh sapa Qatabu Imam Qatab rahimahullah adairu utekol kang pertela iku ana jauja sedune bojo lanang wa jauja talan bojo wadon iku ruknane rukun karone senajan ora ana tapi waline ngijani tanggung jawab sing wadon bisa mulih ndak apa-apa umpamane kuwi saiki wadone sing nang Jakarta sing nang pondok jenengan di apa kuwi dirapeke bapak musik nang omah kenal tekan omah mingkarek nggih Pak matur nuwun ya kata cai wadon kok enggak dulu Pak malah ngono kenal ya kejaba sing wadon iki ora iso diharapkan mulia niku li anak hakikatan nikah ki krana sedene hakikate nikah iku inama tujuan kodene den temu apa hakikat bihima sebab jauh-jauh sebab anane lanang karo wadon wal wali utai wali wong tuane wadon wasi gotulan segot iku sartone syarat karone kairi huruji hima tegese krana metune wali lan segot ngandhati nikah ki sange jati nikah jadi segot lapale karo wali kudu ana wa amma sadaqu anapun utai mas kawin wa suhudulan pira-pira seksi walayam bagi mangkora prayoga apa aduhuma ngitung-ngitung ing karone apa sadaq lan suhud rasa masa mas kawin rasa ngarani sing kepiye-kepiye mas pokoknya kamu cinta padaku aku pun cinta padamu nah tidak ada yang lebih ganteng daripada Kang Ibari meskipun apalagi kalau nggak jadi rukun aku pun nggak minta mas kawin berhubung ini jadi rukun aku minta mas kawin apa mas kawinnya rumah satu yang megah niku wasudulan seksi-seksi ke ora kudu loro pira wae kena asal ora siji wala minasuruti lan ora sedaya saking pira-pira syarat liwujudi nikah ke krana wujudi nikah bidune ki maklawan tanpa karone sedek lanjut jadi ana mudira krana sedene melarati iku iskatu sedekati gugurake mas kawin wadukul manjing nikah bila sudin kan tanpa pira-pira seksi bisa niku nek kepepet ana dawuh ning sing miturut masyhur kudu ana 5 kuwi mau wa kana zamalan teman-teman agama ke sapa alam nati wong bangkang banget ngalame al-mukake kukang nyata'ake kum Abu Abdillah Sayyidi Muhammad Jum'fake al-alamati Abil Qasim bin Saudata rahimahullah ma ing perkara istadara hukam amrih martela akihu ing masa Qatabu Qatab rahimahullah bikoli kelan dawe Abu Abdullah inanika kakumuhun nadu ala masa kamin madhabina wanukila inanika sadune nikah hukum muhu utai hukum nikah iku anak sunat sunat bagi sapa alama ing atase dawuh
wasokakan sokakah apa ma min habina sangke masa pita wanukilalan tenukil rukna hukutai rukun lorone iku jaujani buju lanang lan wadon wasudu utai syarat nikah iku waliyun wali wasi wadon lan sehat la wairu tuduliyane wil mukhasali endam kantene kaselake wasaitani satu pitu kuli wamaharu turdin alam mangkuli wasaitani utai saksi loro iku asatu minangka syarat pitu kuli endam oleh manjing nikah wamaharu utai mas kawin iku turdin bangsa pelaku alam mangkuli ing atase siji dawuh mas kawin karo seksi kubes kuncoro wasaratu iskoti sedakoti utai sawat gugurake mas kawin iku ya jeri lumaku apa iskot ngapasati makri ing atase rusak mahar duna kajirin kelawan tanpa kategah ana sing tanpa mas kawin sing sama-sama cintane mendalam sing wong lanang ora duwe babar pisan ya tanpa mas kawin ada utai iki dawuh iku aladi sokaka dawuh sokaka kawus benerake ing aladi sapa anak kudu alim bicara wa kulo dikija ulan saben-saben kang duweni ngakal iku lau kedhe kulidi hija iku mungko duden mungko dun utai panutan ana sing bicara masalah saya nikah dirembuk ada utawi ada mahamosiro wakat warodalan teman-teman tumika berkati dalam oleh gegerai untuk anjuran ngalami kakek ngatas nikah watargi bilang ngajurake bendal nikah apa hadis itu biro-biro hadis wa asarunan biro-biro dawe sokaban kadiratun aga sik ngajurake nikah hadis yoga apa asar ya kata rawanita kisah hadis sapa imam rawanita ke sapa Imam Muhammadu Imam Ahmad bimusnadi ila musnadi Nabi anna rajulan sedune wong lanang iku dakolam lebu sapa rajul ana wong lanang sowan marang Rasulillah lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam yukalu den ucapake la kedue rajul sapa ukabun ukab ana jeneng ukab sowan maring Rasulillah waqala mongko dawuh lagu maring ukab sapa nabi sallallahu alaihi wasallam ukab sowan ing kanjeng Nabi ya ukab he ukab alaka ana ta iku tetep disira jatun kutai bojo anas kowe di bojo karo bangane ana wah lemunya ulung terus ngukap apa kowe di bojo ora matur sapa ngukap la dereng ora dawuh Nabi wala jariyatun ora ana budak wadon apa ana pelayan wadon ora matur sapa ngukap wala jariyatun ora ana budak wadon boten nontene ora dawuh Nabi anta utai sira bi khairi musyirin kan luwih bagus wong kang sugih ora wong duwe to kok ngantek urung nikah montor murah ya merah to rak ya bit to kok urung nikah to kamit ya ora matur sapa muka wana uta ingsun iku bi khairi musyirin tetep kan luwih bagus wong kang duwe bondo nggih kendaraan kula nggih lanang abang ya apa kuwi pemamu ngendi Cilacap kok Cilacap muka kok Cilacap cuma montore abang wae kan bendi
Kala dawuh sapa nabi anta utai sira iku min ikhwani sayatini sedaya saking pira-pira kancane pira-pira setan. Kowe kok ora nikah wong di motor kok ora ndang rapi kancamu setan. Wis kamera kuwi dititani ya. Ditulis engko nang kamar sing gedhe. Yang belum nikah punya motor kancane setan. Niku kalau kuntalam ana sapa sira kinen nasara sedasange pira-pira wong Kristen. Apa kowe seneng dadi wong Kristen? Anu kanjeng Nabi. Kunta mongko ana sira iku rawiban pendhita ngrubani iki sange pira-pira pendhitane nasara. Wong pendhitane wong Kristen kira nikah. Apa kowe seneng dadi ngono? Boten ya daftar kena KUA. Tau sing mantuk-mantuk, ora ditawi mantuk-mantuk. Niku inna min sunnati kanjeng Nabi sak temene iku sedaya saking ajaran ingsun. Ajaranku kowe manut ajaranku ora ketika kanjeng Nabi maring muka. Sunnati ya nikahku ya iku nikah ajaranku nikah kowe randang nikah ora manut ajaranku kowe apa kae sapa kae ngarepe kami iki sapa kae kan roki kae kita menang wis bahayane kan niku sira rukum utai elak-elak ira kabeh iku hijab hukum bujang-bujang ira kabeh elak-elake kamu sekalian itu bujang elek kowe iki kanjeng Nabi lho sing ngendika kapok kapan sesuk rombongan yang kapal kumpul kok ngopo iki kok rombongan daftar nikah iki kapal kumpul oh bar ngaji to Arazilu amwatikum utai asare pira-pira wong mati pira kabeh iku ujab hukum wong bujang pira kabeh mati kok urung duwe bojo elek banget yang pakai mireng-mireng terus ngopo nek mireng terus daftar deh besok mulai ada kalau bapakku iya sirarukum bulan baleni kanjeng Nabi ngendika sirarukum uteluwe ala-alane ira kabeh gujabukum bujang-bujang ira kabeh iki kula ki masuk rekod wingi di jam 9:30 jadi 10 menit tekan kono iki kurang 5 menit tinggal tak jam tenanan ya nang kono ya diarake terus engko le ngombe jaja apa kejaat teko bil khabari ing dalam hadis aradilul amwati masyaallah oh iki aradilul amwati utelwe asor pira-pira mati iku ijab basari ya bujang-bujange menungso mati kok urung duwe bojo elek banget masyaallah iki kan ora ana wa lan ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam kita anukan rohake esan sing krasa kan ya ateko bil khabari ing dalem iki wa qala lan ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam ya iki ngene kanjeng Nabi ngendika ya masyarakat syabab golongan pemuda-pemuda mbok dalem ngono lho kowe wong iki undang-undange kanjeng Nabi ya masyarakat syabab golongan pemuda-pemuda
man sapane wong istato akan kuasa sapa man mingkum sanging sira kabeh ata ing ragate maskap ragate kawin pemuda nek wis kuasa mampu ragate kawin wajah tajawaz mongko becik kawina sapa man dan kawin nek dereng duwe Pak bunda tale kan ning kapan iku 650 nah nek urung duwe tenan nasru kena ngeragati esan cocok no 650 gratis kowe wes ikhlas aku orang duit ya tak jadi sandalku wes kowe ana pemuda iki diceluk kabeh riwayat lan siji riwayat man sapane wong iku kana ana sapa man iku dataulen duweni ragat waya tajawat mongko becik rabi sapa man diragat dan rabi bahkan orang ngantek 650 ki agak sampai 400 kalau di sana lebih murah neran duit turunan cak pondok wa malan utai sapane wa istata akan kuasa sapa man ata ing persiapane kawin wa yatajawaz mongko becik kawina sapa man wa inna mongko setune tajawud iku rapi niku iku abot dimeremaken ali basari maring mripat nek dibujuke ayam mripate ora pendelak-pendeli wa asanu lan duwe ngreksa liwati maring kono anggara dadi iso njaga nganune terminale gaman lan utai sapane wong lam ya tate nek ora kuwasa ragate ana sing nguruni ya wa alaihi mongko netepana sapa man bisa mikaran poso terus wae ngapa kok rabi ora duwe ragat ate kok poso apa kan dadi lemes kok buju nah wa inna mongko setine saum lau kedeman iku wijaun minangka tameng poso niku tameng aikoti untuk kesemekot di syahwat di maring syahwat bisa putus ke syahwat rata waposo memangan warak wae dipuji abaya orang dibari waqalan dawu Nabi miskinun aran miskin wakan Nabi ngendikane miskinun jeneng miskin miskinun jeneng miskin miskinun jeneng miskin miskin rajulun te wong lanang laisa kang ora ana lau duwe rajul ibu sapa imra'atun wong wadon bojo wadon miskin wong ora dibojo wallahu a'lam.